Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ata alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan dawuh sapa Ja'far bin Nasir ya. Waqala lan dawuh sapa Ja'far bin Nasir radhiyallahu anhu. Tufi'a dan serahkan ilaya dafa'a. Dafa'a wis nyerahkan ilaya maring ingsun. Waqala lan dawuh sapa Ja'far sapa Junayd. Istari tuku sapa sira. Istari tuku sapa sira bihi kelawan dirham atina ing buah tin. Al-waziri kang bangsa waziri jenise buah tin. Fastara itu mongko tuku sapa ingsun. Hu ing atin. Pala maaf toro moko nalikane wis ngincipi sapa mang sejunet akhoda moko ngalap sapa sejunet wahidatan ing siji wawa doa lan nyele sapa junet ha ing wahidah fi fam fi fi ing dalem ing dalam tutuk lambe po cangkem sumal ko nuli ngelepeh sopo sumal ko nuli ngelepeh sopo sejunet ha ing wahidah babakalan nangis sopo sejunet bakalan ngucap sopo sejunet. Ikhmilhu ikhmil ngujuku asira hu ing apa mau ing atin fakultu fi dalika fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring sejunet fi dalika ing dalem sebabe. Kenapa kok mboten sida didahar? Faqala mengko dawuh sapa sejunet hatafa wis bisi fi qalbi ing dalem ati ingsun sapa hatifun bisian. Ana bisian ing dhuwure atiku amatastahi. Ana ta ora isin sapa sira syahwatan ing syahwat. Tarokta kang wis ninggal sosiroha ing sahwat min ajdi saking arai saking arai Gusti Allah min ajdi krono Allah lakok sumata udu nulimbaleni sopo siro ilaiha maring sahwat enak bisiane ngatiku wong kuwi iki wis ninggal sahwat sorotok suwe krono Allah. Lah kok kowe saiki malah baleni syahwat kuwi meneh. Ora isin kowe. Wan Saqiq bin Ibrahim lan cerita saking Saqiq bin Ibrahim kala dawuh sapa Saqiq lakon itu ketemu sapa ingsun Ibrahim bin Adham. Ini Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu bi Makkah taun ing Mekah. Fi sukil lail ing dalem sukul lail. Pasar malam. Nanti Mekah kuwi nganti saiki senek wis sukulan bukae lak bengi tok.
Inda maulidi Rasulullah ana sandinge tempat kirane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek di arah bisa lor yo kabeh madhep ngetan metu sak lor-loretan. Sak loretane Masjidil Haram. Ku maulidu Rasul saiki dadi perpustakaan. Wa wa ali utawi Ibrahim bin Adam ku jalisun lungguh finahiyatan ing dalem apa perjajahan sekitar finahiyatan ing perjajahan minatoriki saking dalan yabhi hale nangis sapa Ibrahim di dekat jalan dia nangis. Fa'udtu moko nyambangi ingsun ilahi maring Ibrahim. Wa jalastu lan nunggu sapa ingsun ing dawana sandinge Ibrahim. Wa qultu lan matur sapa ingsun. Wa qultu lan matur sapa ingsun lahum maring Ibrahim ayu syai'in hadzal buka ya Pak Ishak. Ayu syai'in utawi undine suwiji-wiji. Ayu saya nutawi intine suwiji-wiji iku hadal buka wiki iki nangis sebab apa nangis ya Aba Ishak nangis ya apa sampean pakola mongko dawuh sapa pakola mongko dawuh sapa Ibrahim khairun wa afiyah fa'awadathu marotan wasnata ini wasalasatan fawa falamma nanti mang ya bais kafakola mongko jawab sopo Ibrahim khairun wa afiyah khairun apik wa afiyah lan tegese apik apa kewarasan orang jawab maksudnya orang apa-apa. Wawat tu mokom badani ingsun hu ing Ibrahim marota nambal pisan wasnaiti lan nambal kaping pintu wasalata nambal telu tak takoki ngono terus kenging nopo sampean kok nangis jawabe pangga khairun wa afiyah falama aksiru mongko nalikane wis ngakehaken ingsun alahi ing ngatasé Ibrahim akhirnya tak takoki terus kala mongko jawab sapa Ibrahim ya sakit kustur nutupono siro alaya ing atas ingsun tak kandani tapi tutupono ya ono coba omong-omong nih bakul tumo komatur sopo ingsun ya akhi kul masyita kul jawa siro maeng opo wae sita kang karep sapa sampean wis sampean matur apa wis ngomong apa tak rungokno kala jawab sapa Ibrahim istahat wis kepengin apa nafsu ingsun kepengin sabajan jenenge panganan. Diasrekno wae apa sabajan jenenge panganan kuwi sabajan ing panganan sabaj pamanak tu moko nyegah sapa ingsun ing nafsi judi sakuat ingsun pala makanal barikah pala makana moko nalikane wis ana apa al barikah tu mau bengi kuntu ana sapa ingsun ku jalisan lungguh sapa ingsun bako teko lapar teman-teman wis nglindeni ing ingsun apa anu asung ngantuk aku ibarat mau bengi kuwi aku ngantuk banget
Faidan ana dumadan utawi ingsun iku bifatan ketemu bocah nom safa sabun gese bocah nom yubiyati kang ku ana ing tangane biyati kang ku ana ing tangane sapa mang sab kadhukunu tayono wadah akhdaru kang ijo yaklu kang menduwur munggah minuhu saking adah mang apa bukhorun berluk apa jenenge luwih anget itu apa jenenge kuwi sing munggah bluke mosok bluk bluk kuwi lak rokok iki sing panganan terus apa kuwi ya bluke panganan anget iki jenenge apa segole anget terus metu bluke mosok mbok omong bluk ya ora uap mosok uap kuwi awas jadi gini, ya sih gue lah maksudnya beluknya panganan ini sih kita apa asap, mana asapnya panganan gimana kukus apa-apa bukhorun kukus kukus gue ya uap sing ketok gue bukhorun kukus waro ikhatu sakbajin lan ambune panganan sakbaj meng apa kuwi sakbaj kuwi mbok golek ana kala dawuh sapa jemal sapa Ibrahim fastamat mongko memusat apa himati kepinginan ingsun ala ing atase sakbat. Wakhir aku kepingin banget. Faqaruba mangko marek sapa mang. Marek sapa fatan bocah nom mau sabun mang mini saking ingsun. Bakala lan ngucap sapa fatan ya Ibrahim kul. Kul mangana sapa sira wis panganan Pakul tu mengkong tak sukses puluh sayan kota rok tuhulillahi taala. Ma aku lu orang mangan sopeng sun sayan yang suici wici. Kota rok tu kang teman-teman us ninggal sopeng sun uang sayan. Lillahi taala karena Allah taala. Pakola mengkong ucap sopo sab lima ring engsun Ibrahim. Faida at amakallah takul. Faidat amaka Allahu ta'kulu Faidat amaka tetkalan wis paring panganan ka ing sira sapa lo Gusti Allah ya ta'kulu mangan sapa sira. Nek kowe dikeki mangan Gusti Allah mosok kowe ra gelem mangan. Pamakana mongko ora ana. Iku li keduwe ingsun apa jawaban. Illa an bakaitu kecupu yen to nangis apa ingsun. Aku ora iso jawab. Nangis tok. Pakola li mongko ngucap sapa Ibrahim li maring ingsun yarhamukallah. Pakola mongko ngucap sapa Ibrahim. Pakola mongko ngucap sapa sak bocah memang aku nangis terus muni li maring yarhamukallah. Yarhamu mulasi sapa kaen sira sapa lo Gusti Allah kula wis tak mangano. Kala dawuh sapa Ibrahim Pakul tu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring bocah nemang kot amarona. Kot amaro teman-teman us merintah naeng ingsun sapa Allah naeng ingsun Allah natroha arep yen to ora ndeleh sapa ingsun fi iwaina ing dalem weteng ingsun ora dele sai anungis wiji-wiji. Aku terus ngomong nih ngene cah nom memang aku moh mangan barang sing aku gak yakin ngono men kae sunak lamu kuwi kejaba aku yakin.
Pakola mongko ngucap sapa bocah nom sapri maring ingsun wis ta kul mangano sira. Yarhamukallah. Fa inama utituhu. Fa inama utitu mongane mestine maringi sapa ingsun hu ing panganan. Iki tak wae tok wis. Waqat qilah. Lan teman-teman wis di dawuhaken limaring ingsun. Ya Khadiru he Khidir idhab. Jadi ternyata iku mau bocah nem iku Nabi Khidir ning jero impen. Waqat qilah lan teman-teman wis didawuhaken limaring ingsun. Ingsun iki terus e iki lho. Terus e omongane cah nom. Aku wis diomongke ya Khadir idhab bihadza. Idhab mbudalo sira biasa kelawan iki panganan wat iman makanana sira nafsa Ibrahim nafsune Ibrahim bin Adham faqat rahimah maka teman-teman wis melasi ha ing nafsahu ing nafsa Ibrahim sapa logus Allah min tuli sabriha saking suwene sabare nafsune Ibrahim alama ing ngatasi barang yuhamilu yuhamilu kang nanggung sapa Ibrahim hak ing nafsu min man iha saking nyegah nafsu. Jadi jawabane bocah nom mang tibake Nabi Khidir kemane jero impen didawi wis iki lho enek panganan Khidir kuwehno Ibrahim bin Adham. Ibrahim ku wis diwelasi Gusti Allah mergo wis suwe lek tirakat ngempet ora mangan iki. Iklam ngerti sapa sira ya Ibrahim wae Ibrahim ane satemene ingsun cah nom ya Nabi Khidir ning jero impen mang iku sami tung rungu sapa ingsun al malaikat ing malaikat ya kuluna padha ngucap sapa malaikat man utiya falam yakhud man utai sapa ku utiya den paringi sapa man falam yakhud mongko ora gelem ngalap sapa man tolaba mongko njaluk sapa man falam yukta mongko ora diparingi sapa man piye maksude sapa-sapa diwehi kok ora gelem juga wis oleh njaluk ora diwehi diwehi ora gelem nampa wis oleh njaluk malah ora diwehi ngono pungki diwehi dan ditampa wis oleh kowe saiki diwehi gak gelem nampa soleh kowe njaluk malah ora diwehi mereka digawe ora diwek ora ditampa kok njaluk saiki. Fakultu mongko ngucap sapa sira, wong pocofo ingsun. Iki ning jero impen lho sing diomongne iki. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, ingsun Ibrahim. Fa ing kana mongko lamun ana apa keadaan iku kadzalika kaya mengkono-mengkono dawuh sampean. Fa ana baina yadaika. Faham mongko iki ana utawi ingsun niku baina yadai kana ngarep sampean lauhilul aqda ma Allah azza wa jalla lauhilu ora bakal ngudari sapa ingsun al aqda ing janjiku ma Allah sertane Allah azza wa jalla jadi nek pancen ngono tenan koyo sing sama ngomong nek tenan kene. Tapi aku tetep moh. Mergo aku wis kadung janji lek ora arep mangan kuwi. Aku moh apa ngudari janjiku ning ngersane Allah. Wis tak omong ngono sumail tafata. Nuli Sumail tafata mongko nuli sapa jenenge? Nuli noleh Sumail tafattu nuli noleh sapa ingsun. Faidan ana dumadan uta ingsun kubifatan akhor. Kelawan wong nom liya. Nawalahu kang ngueh nyerahaken sapa fatan akhor hu ing sab fatan sing sijine mang sing ngaku Nabi Khidir mang ngewehaken saya ini suwiji-wiji wakolalan ngucap sopo fatan akhor lahu maring gucah nom
sing awal. Jadi enek uang lanang enek bocah nom liyane sing teko ngueno sesuatu terus ngomong ning gone bocah nom mang tibae ku sing nom sing nomor 1 mang Khidir sing nomor 2 mbuh malaikat juga menawa ya Khidir wa Khidir lakim dulang sapa sira hu ing Ibrahim anta ya sira dhewe wis nek Ibrahim moh mangan wis saiki dulangan kowe ae ben ora tanggung jawab ya sing penting dulangan. Falam yazal mongko ora leren-leren sapa Khidir iku yulakimu. Yulakimu ndulang sapa Khidir ni ing ingsun. Khataba sabitu sehingga warak sapa ingsun. Fantabahtu mongko tangi sapa ingsun. Wa halawatu utawi manise panganan iku fi fami sing ning cangkemku. Jadi tibae gagal aku tirakat sampe nangis. Jadi ditangisi. Padahal ngipi kuwi ngono. Ngipi lho tapi tak pengin turu kok ning cangkem isih krasa legi nganti saiki ngono. Isih enak banget. Lah kuwi ngono kuwi. Wong lek ya ngono kuwi lah nafsu itu kadang-kadang ora hasil secara fisik ya. Dhe'e nuntut ning jero impen ngono. Iku biasa ngono kuwi sajane. Kekimpen kimpi apa jadi kekimpi kimpi ketemu awan pengen tuku es adalah orang hasil tuku es itu terus pengen turun ngipi sama tuku es itu saja ini tuntutannya nafsu mulanya ditangisi karena siapa karena Ibrahim berarti nafsu ku itu tiba-tiba urung lerem menurut nafsu ku urung lerem kalau ada yang sama sakit radhiyallahu anhu fakultu Pakul tu mau kau ngucap sopo ingsun. Hari ni kafaka. Hari ngetono sopo suruh ingsun kafaka ngepe-epe. Pakul tu mau kau ngalap sopo ingsun kafahu ngepe-epe. Ibrahim bin Adam bi kafi kelawan ngepe-epe ingsun. Fakobal tu mau kau nyutup sopo ingsun. Haing kafahu. Terus tak cekel tangan tak salami. Terus tak cucup tangane wakul tulang ngucap sapa ingsun ya Ibrahim ya man dimang wakul tulang ngucap sapa ingsun ya man duh ngeran yutimu kang aweh panganan sapa man aljiae wong sing luwe ngekai pangan asyahawati ing pira-pira syahwat idza sahahu tukalane padha mbeneraken sapa jia almana ing oleh ngempet iki maksude mujine pangeran yaman duh pangeran yakdaku kang wis nilai sapa man ngadai sapa man fidomiri ing dalem ati deleh al yakina ing keyakinan Yaman duh pangeran sako kang wis ngombeni sapa man kulo bahu mengatine ceya min mahabbati saking cintane man pangeran maksude ataro li sakikin indaka halan ataro tono ningali sapa sira panjenengan li sakikin maring sakik indaka ana sanding sampean halan ing tingkah ngono. Jadi akhirnya sapa sakit rumangsa iri ngono, iri karo Ibrahim. Tundungane pangeran Gusti, Gusti jenengan niku kok saged to makani wong luwe sing pun dangu boten nuruti syahwate. Sampeyan maringi keyakinan teng atine wong sing pun ngibadah teng panjenengan. Jenengan paringi ngombe rasa cinta teng kene atine wong niku. Lah kaya kula sakit ngenten iki oleh nggon teng pundi? Dadi ataro disakiken indaka halan napa kula niki nggih oleh nggon mboten niku, mboten nggih. Iri maksude pengen kaya kuwi. Suma
rofak tunuli ngunggana sapa ingsun yada Ibrahim maring tangane Ibrahim ila samae ramare langit. Akhirnya tangane Ibrahim tak angkat, tak kongkon ngamini aku sing donga fakultu mongko matur donga sapa ingsun ilahi do pangeran kula bikotri hadil kafi kelawan demi demi mulyane iki epek-epek babi kotri sohi bihalan kelawan mulyane kang duweni hadal kafi indah kamu kui panjenengan wabil judi lan kelawan sifat loman ala dikang wajada kang nemu sopo sohib ueng jud mingka saking panjenengan jud alayal abda jud alal abdil fakir jud mugi ngelomani panjenengan maringi panjenengan alal abdi ngatasi kawula al-fakir ikan fakir ila fadli kamaring kanugrahan panjenengan wa iksani kalan kebagusan panjenengan wa rahmati kalan rahmat panjenengan wa ilam yastahiqo senajan ora berhak sopo abdil fakir dalika yang mengkono-mengkono fadl lan iksan. Jadi iri rendungo ngono kuwi kala dawuh sapa sakit tak jak ndonga ngono berndonga ngono lah kok fakola fakoma mongko keju meneng sapa Ibrahim radhiyallahu anhu wa masalah berlaku kata dakola sehingga mlebu sapa Ibrahim al masjidil haram ing masjidil haram. Jadi wong soleh karo wong soleh iku sok ngono kuwi dhewe. Wa qala dawu sapa atabatul ulam Ali Abdul Wahid bin Zaid radhiyallahu anhu inna fulanan satemene seseorang iku yasifu nyifati sapa fulan min qalbihi saking fulan manzilatan ing kedudukan ma ing barang arifu kang ngerti sapa manzila qala dawa sapa fulan di anaka takulu ma'abzika tamaron walayazidu alal khubzi syai'an dimang enek wong jenenge atabatul hulam iki yo wong soleh yo wali matur nenggone Abdul Wahid bin Zaid inna fulanan yasifu min qalbihi manzilatan ma'arifuha. Ngerti lho Abdul Wahid kula niku tau ketemu wong wong niku cerita kedudukan derajate ati ini kok kula mboten paham. Jadi enek wong cerita muka safa aku tau ngene cerita niki aneh-aneh kula gak paham. Kala bajur dawuh sapa Abdul Wahid Wahid laung kowe iki mangan roti ae lawuh kurma. Jadi kowe mangan kuwi cek kaken sahwat. Wong mangan roti tok cukup lah apa tambahi kurma barang. Mergo kowe gak ngerti iku mergo li anaka karena saat menisure ku tak kulu mangan sapa sira. Makhum zika sertane roti sira tamaron ing kurma kowe iki mangan isih kakehan model wis roti tambah kurma mulane hatimu ketutup ora paham karo omongane wong kuwi wah wong tapi fulan ndak wong kuwi sing mbok rasane kuwi iku lek mangan roti-roti tok ngono la yazidu ora nambahi sapa fulan alal khubzi ngatasé roti sahane ciwi-ciwi ngono fakultu mongko matur sapa kisah lah nek kula terus tirakat mboten mangan kurma terus niru wong niku mangan roti tok napa terus kula saged ngerti kedudukan sing dhuwur ngoten niku ing kuntu lamun ana sapa kula iku taroku ninggal sapa kula aklat tamare mangan kurma araftu ana to ngerti sapa kula tilkal manzilata yang mengkono-mengkono manzilah. Dek kula mengke melok tirakat kaya wong niku napa nggih kula terus ngerti ceritane manzila niku
Kola, jawab sapa Abdul Wahid, "Na'am, iya." Bahwa itu malah liane barang. Orang mek manzilah kuwi tok oleh tambahan liya kowe, Bu. Fa khaza. Moko banjur tumandang sapa Abdul Wahid iku yakin nangis. Nanti mar. Pakola mongko dhewe sapa? Sapa mang? Nanti mang. Kola na'am. Fakodaki sing nangis sapa iki? Sing nangis ate batul gulam apa batul akhir engko sik wedi delok murine. Fakola mongko dhewe sapa lahu maring ate batul gulam. Jadi dikandani ngono kuwi mau. Akhirnya Atabatul Gulam terus nangis. Berarti Atabatul Gulam. Fakola mongko matur lahu maring Atabatul Gulam sapa batu asabi sebagian koncone utawa santrine. Lah abakallahu ainaika ala tamarita beki. Lah abeka muga-muga ora nyusahaken, ora nangisaken sapa Allah Gusti Allah. Ainae kae mripat loro sampean pun yi mboten usah ditangisi. Alat tamari ana to ing atase kurma tabti nangis sampean, mosok perkara kurma ora ditangisi. Pakola mongko dawuh sapa Abdul Wahid. Lha ning gone santrine mang, santrine sapa mang? Santri ini Atabatul Gulam diomongi karo Ki Abdul Wahid. Jarno, wis ben dak ngejarno sapa sirahu ing Atabatul Gulam. Murga fa inna nafsahu. Krana sak temene nafsune Atabatul Gulam iku kot arafat teman-teman wis ngerti apa nafsu sitqa azmihi. Ing temenane niate Atabatul Gulam fitarki dalam meninggal kurma. Sing nangis kuwi nafsune ya. Ngono, nek atine wis duwe tekad. Atine wis duwe tekad ora arep mangan kurma. Lah nafsune gelo ngono. Piye iki lek gak mangan kurma aku ngono. Nafsune sing nangis kuwi ngono. Dadi wong kuwi lek wis ahli nata ati iki antara nafsu mbek ati iki iso dhewe-dhewe. Ya kowe sing tau tak omong nih kok enek wong kulino jamaah ora iso khusyuk. Tapi suatu ketika dhek ora jamaah malah iso khusyuk. Jane sing khusyuk iki nafsune ngono lho. Jamaah kuwi tuntunane Kanjeng Nabi sunah Rasul. Jelas Kanjeng Nabi sing dawuh jamaah kuwi ganjarane 70 derajat. Kudune lek nafsune kuwi sadar. Pas dhewean anteng salate iki lho anteng ora apa ya ora protes. Lah kuwi nek gak paham dianggep wah luwih khusuk dhewean nek ngono nek gak paham mergo apa antenge les salat dhewean kuwi ora mergo atine sing khusuk ngono lho. Mergo nafsune kasil karepe wah sukses salat jamaah. Jadi salat dhewe dia malah anteng, mereka nafsu ini yang anteng itu duduk hati ini itu gak lagi cerita ini ini nangis, ini yang nangis duduk hati ini, yang nangis nafsu ini ini bingung wah kadung atabah kok janji orang makan kurma aku rako mana ini jari nafsu ini yang terus nangis gua utai atabah iku idha taro katat kalan meninggal sopwa atabah saya aning suci-wici lam yaud mongko ora bakal bali sapa atabah ilahi maring sayan abadan selawase. Mergo wong model kaya atabah ngene iki kadung janji ora bakal dibenjani, janji ora mangan kurma ya sampai mati ora mangan kurma. Iku mandine wong biyen iki jane kuwi, ngelmune ora pati akeh wong biyen. Tapi lek nepati janji kuwi jan tenanan. Jadi dikandani wong liya wis ora patek ngantuk. Dikandani anu ya lek nggawa zakat fitrah gawe rene, sing dawuh kiyaine.
Yang gawe zakat fitrah kau ini yo. Gehi, kadung muni gehi yo. Sampai mati yo ngono terus. Jadi Mbah Ubiyan yang ngono dijauhi karo gurune Mbah Yai Ismail. Mbah Yai Ismail nek zakat fitrah kau ini ji. Gehi, yo wes. Khusus zakat fitrah Mbah Ubiyan ya, digawe ning kene. Guru deku ya. Lah abah kan wis bar mondok ya ngelingno. Jane mboten usah. Mboten usah dicoba ngriku mboten apa-apa ngriku nggih niat. Sowan mau di disalami mawon. Eh ora ngono. Dawuh zakat kok ya zakat ngono dadi mau wae wis ora. Nek kowe ora rono gak apa-apa kok ora murite ngono. Wah murite kadung nggih ya wis zakatku juga rono. Jadi kadung wong kuna-kuna kadung janji ngono. Ora kaya wong saiki ngono nggih, enek gangguan ya kok menggok ngono. Jadi sing marai mandi ngono kuwi. Padahal jane kan secara hukum syariat kan ya oleh-oleh to makan kurma. Tapi persoalannya ora perkara oleh karo gak oleh. Kadung janji ora nuruti nafsu, maka dia akan terus enggak nuruti nafsu. Mulanya akhirnya nenggone zaman ni Imam Syadzili, no, kui serotu dirubah, dirubah. Mulanya Kyai Jalil Baran, ojo gampang janji, ojo gampang nazar, bahaya. Karena zaman ni misalnya ini, titik-titik nazar, titik-titik nazar, gula ora buat turuti tenan nazarmu malah nyupeti lakonmu sak teruse, ora usah janji. Mulai mulanya kan pemain yang jeruni hati bahaya banget juga wui. Senajan janji ini ngati mereka janji ini ngati gitu ya wes itu loh si Allah loh masalahnya wui urusan yang apa mana kayak cok disindir kayak jalan itu mana ini duitnya ini duitku ya memang janji ada buku salaman orang situ jadi saya sok tamu di kono ada kayak jalan biar jadi enak uang anu dua duit zaman semono ya 10.000 duit paling gede biar 10.000 kemarin gue tinggu tuku rokok 1.500 ya, terus sing 5.000 tinggu salaman dari Yai Jalil terus karo Yai Jalil kau ini gue susu eh sarokok eh gue kayak gue jadi mungkin niat gue komar bukan aku apa menunggu berarti ya ini butuh kuwi lho, aja salah paham. Iku mendidik jenenge, belajar jujur. Lah wis niat kuwi ya. Ya niat, makane terus akhire metu tulisan nek kowe ning pondok peta ning kono terus biasakno kulinakno pangocakmu padha karo karepe atimu. Kuwi maksudnya belajar jujur ngono. Ya nek karepe ati diomong elek ya ora lene elek ya iku karep iki mesti karep sing apa. Elek kok diomongne elek iku ya ora bener. Maksudnya karep sing wis niat apik ngono kuwi janji ya janji. Janji aja di ndende. Mulane kowe isuk-isuk moro kerentek. Wah, iki wayahe sedekah ya hatim. Ya wis ditakoni aja. Waduh. Iki butuh ngene wis sesuk ae yatime aja malah nyerendeti guys. Jadi mulane iku ngomongne perkara balik ning bab tata krama ya. Ora kok perkara piye-piye lek kowe balik ning syariat meneh ya golek sing murah kene kaya mau ceritane ya golek sing murah derajatmu. Jadi manyane yo ngono kuwi. Jadi karo Imam Syadzili termasuk murid-murid Syadzili rata-rata malah murid iki gak oleh duwe janji-janji sing aneh-aneh nazar-nazar wis ora usah wis. Wis nyuwun nang pangeran saisone. Jadi hidup itu menjadi nyaman supaya kowe mlebune ning nggon syukur. Lek sing diceritakno kabeh kuwi mang mlebune ning nggon sabar. Sabar ngempet nafsu. Kayak di jiwale ngempetnya aja ngempet material barangnya tapi ngempet madepe ati aja sampe nanti kalau kue ngerasa no nikmat kue lali karo Gusti Allah aja
Kuwi ya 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 pancen ciwi-ciwi dalan menuju Allah kuwi. Mergo wis zamane kagusi Allah wis ndenggawe apa-apa iki dadi gampang saiki. Jenenge wa akhrajatil ardu asqalaha kuwi termasuk WA bisa ketemu dulurmu. Video call ketok wajahe. Sing ora iso kan rasane sego iso dikirim. Iku dipangan segone. Tapi kuwi wis enak sing do mikir ngono kuwi wis enak. Mikir wong ngipiye iso dirasakno enak. Mesine piye supaya sinyale HP kuwi iso ngowahi getarane otak. Sehingga tak bisa merasakan barang yang disenangi. Itu saya ada yang dimikirkan aja. Buh frekuensi ini kan bu koma piro, ngono jari ini, tapi buh hasil kurang. Umur hasil, besok ini akhirat mesti hasil. Terus. Limang wakolalan dabo sopo-sopo mang Ahmad bin Abil Khawari istahawus kepingin istahawus kepingin sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu rogifan ing roti kharon kang anget bil milkin kelawan uyah apa kuwi jenenge bumbu uyah jadi roti sing anget terus dicelup uyah pacik tu moko nyugui sapa ingsun bihi kelawan kelawan rohifan mang ilahi maring abil apa semen-selenge maring Abu Sulaiman fa'addo mongko nyakot sopo Abu Sulaiman minuh saking rohif addotan sak cokotan sumatoroha nuling lepeh sopo Sulaiman wakola Fakol wakolan bajur dawu sopo Abu Sulaiman. Ajal tawus gigi sopo siro. Ilaya maring ingsun. Masalah tuh diseneni sopo jenenge santri ini Ahmad bin Abil Khawari ini santri ini Abu Sulaiman. Kowe iki kesuwu ae nyuguh-nyuguh aku malah. Wah aku iku mau nyelono ae. Ngono ajal tawus gigi sapa sira ilaya maring ingsun syahwati awat ingsun badha itolati judi sawuse suwene merjuangi apa judi nemen-nemeni ingsun wasakwati lan apa sakwah kuwi makna asline ciloko tegese tirakat rekoso-rekoso. Aku iki wis ngempet ora mangan roti apa ora mangan roti sing enek uyahe ngono. Ora tau lawuhan maksudnya roti roti tok gak enek lawuhe. Ngempet ngono iki wis suwe. Lah iki maramara mbok sugih koyo ngene to. Qad azamtu. Teman-teman wis nejo sapa ingsun ala taubat ing atase taubat. Fa'bil. Mongko ngadepa sapa sira ning ingsun. Kala dawuh sapa Ahmad. Ngono. Wis iki fakil ni wis kowe aku pengen tobat iki wis aku ewangono maksude wis aja mbok sugi ngeneh nek pratekno iki fakil ni. Kala dawuh sapa Ahmad berdawuh ngono kuwi faitu. Mongko ora tau ningali sapa ingsun hu ing Abu Sulaiman aklal milhi ing mangan uyah gak tau roh lawan uyah wis roti roti tok hatta laki Allah sehingga sedo jadi sabare kuwi sampai sedo gak tau lawu uyah wakala anda usah Abu Bakar bin Ujala radhiyallahu anhu arifu ngerti sapa ingsun kenal sapa ingsun insanan yang menungso ya kulu takulu kang ucap lahumarin insan apa nafsu nafsune insan nafsune
muni ning gone wong kuwi. Ana utawi ingsun iku asbiru. Sabar kuat sapa ingsun laka kedue sira. Ala toyi asrati ayamin. Ing ngatasé ngelempit 10 dina. Dewiya. Aku kuat ya ora mangan belas 10 dina ora kuat jare nafsune. Tapi golek wis bar 10 dina, aku pengen opoe turu tono. Sing muni nek nafsune. Ya pancen nafsu kadang-kadang ngono kuwi. Bagi aku ndukung awakmu lah arep maca Quran. Maca Quran terus, ayo terus, terus, terus sampai 20 juz. Tapi mari ngene wis. Ora usah maca Quran. Ayo dolan ning jumbah. Ngono wis. Wis njaluk ijol deh. Ya iki aku kuat ngeringkes 10 dina ora mangan. Toyi iki dilempit maksudnya wis ora mangan blas. Tapi syaratnya wat imlan makanono sira ni ing ingsun badan dalika sause 10 dina sahwatan ing sahwat astahi kang kepengin sapa ingsun lah ing sahwat. Kaya kulu mongko jawab sapa insan lah maring nafsu la uridu. Aku ora pengin nglebet 10 dina. Aku ora kepengin lesu 10 dina ngono kuwi ora pengin mangan biasa wae. Tapi sing mbok pingini kuwi wis ora tak turuti ngono. Jadi cara gampangane perkara mangan 10 dina aku gelem nuruti kuwi riyadhah 10 dina. Tapi mari ngono aku kepengin seneng-seneng ngelencer ning Malang aku pemane. Wis ora ngono dijawab tegas. Walakin atutruki. Tetapi ini ninggalo sira hadi syahwata iki syahwat. Oleh mung pengen ing Malang wis ora usah. Malah tak wale, saiki wis mangan ae 10 dina mangan terus. Tapi ora usah ning Malang. Mergo sahwat iku cirine apa to bedane sahwat karo setan. Lek setan kuwi ngolah-ngale. Nek ganggu ngolah-ngale. Tapi lek sahwat iki sitok tok. Pengen ngono kuwi ora anggere ora mbok turuti muni terus. Iku kaya cah cilik ngono. Aku pengen ning jumpa. Terus aku pengen ning jumpa. Ngono wae. Anggere ora mbok turuti ya ora meneng ya. Muning ya. Lah kuwi lek mbok turuti kok terus jaluk terus ya. Lek setan enggak, setan kuwi ora usah salat. Seumpama ono muni ngono terus mbok bantah. Goblok kuwi ora usah salat. Pamane ngono, mbok bantah. Setan ora terus maksa gak salat enggak. Iya bener kowe. Dia ngetut nih gue, ya wes sholat to lah, wes sholat, terus dibisikin nih, malah disuruh sholat di sing suwe, sing ketok khusuk, nono, kok kancam mulai roh ben sungkan nono gue, jadi nek setan, iblis juga ganggu ngolah nane, sing penting gue ramadhan nih Allah, nono nih butuh setan, tapi lek nafsu enggak, nafsu to sahwat, butuh sitok gue sing dipinginin, terus modelnya nono gue. Mulai yuk, mulai gue bunyi-bunyi jam siji kok pengen sego goreng. Wes, tau terus aja. Upa mau rausah, ngipengi, bangunnya tutup, tutup lah sing ngadeng pom, ngalor mana lah nih buka, ngono, muni terus, terus bakal butuh sego goreng. Sampai gue oleh. Upa mau terus bunyi gue gagal, isu ya, tangannya kepingin nih, muni ya. Mergo pancen nafsu ku kaya cah cilik, ana sukatifli. Wa qala lan dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu, tarku syahwatin utawi ninggal syahwat. Min syahwati nafsi saking pira-pira syahwate nafsu iku anfa'ul wa manfaati lil qalbi kedua hati min syami sanatin tinimbang saking poso setahun wa qiyami halan sholat setahun. Jadi kowe kuat ngempet nafsumu satu item tentang sahwatnya kok mbok empet tenan itu lebih manfaat untuk ketenangan hatimu daripada puasa satu tahun. Mengapa?
Mergo poso satu tahun kuwi enek peluang nuruti nafsu juga ngono lho. Dhewe kok njaluk ijol. Wah, kuwi sukses poso setahun lho njaluk ijol dhewe kok. Di kadang-kadang akhirnya ijole itu mesti orang menuju ning Allah. Memanfaatkan posomu kuwi untuk memuaskan dia. Lah ngono kuwi jenenge makayid. Makayidun nafsi. Waqala Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdu ya mu'id ya rahim ya wajud aglina bihalalikan haramik wa bifadlika aman siwak wa bita'atika ma'asyatik birahmatika ya rahman rahmin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.